wasted time. No more hoping you'd stay. We're together now, forever always, forever always. We're gonna fall to pieces. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alqailu bi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin likum yatafakkarun. Salatullahi wa salamuhu ala rasulihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama ingkang kula hormati, Ibu Murtini Gotrah Warga ingkang kula hormati, Bapak Nakim Nahrodi selaku wali, Pak Mudin ingkang kula hormati, para saksi ingkang kula hormati, pinelenggah sami kakung mbah putri ingkang kula hormati, mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillah wonten ing wekdal jam punika sesarengan saged silaturahim. Wonten punika majelis saperlu nyekseni nikahipun sederek Bibi Afriani pikantuk Mas Andika Trimulya kanthi kawontenan wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Salawat dan salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kanthi nderek-nderek panjenenganipun kita mangke ngantu-antu sapatipun wonten ing dinten kiamah. Para bapak sami sumangga akad nikah punika kita awiti lan kita bikak serangan kanthi sareng-sareng maos umul Quran ala hadhihi as-salihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak rawuh sami ingkang kula hormati, perlu dipun wuningani bilih Mas Andika Trimulyo lumantar Pak Mudin kalau ben kepengker ngaturaken serat dhateng kantor urusan agama Kecamatan Ponorogo saperlu badhe nglaksanakaken nikah. Berkas-berkas pernikahanipun sampun dipun cocokaken satawis cocok kalian ingkang dipun dalaken saking Kelurahan Keniten lan ugi saking Desa Tumanggal Kecamatan Pengadegan Kabupaten Purbalingga. Pramila punika sakderengipun kalaksanan sebelum dilaksanakan akad nikahnya, saya cocokkan berkasnya dengan yang bersangkutan calon suami, calon istri, dan wali. Yang pertama calon suami nama lengkap Andika Trimulyo, kelahiran Ponorogo tanggal 5 bulan Oktober tahun 1996. Bapaknya Pak Panimin almarhum, ibunya Ibu Murtini. Alamat Jalan Anggur nomor 6 Keniten Kecamatan Ponorogo Kabupaten Ponorogo nggih. Calon istri Vivi Afriani kelahiran Purbalingga 21 Januari 2001. Bapaknya Pak Nakim Nahrodi, ibunya Ibu Turiah nggih. Alamat Tumanggal Pengadegan Kabupaten Purbalingga. Wali nikah Pak Nakim Nahrodi bin Mahroji, kelahiran Purbalingga 1 Desember 1995, ayah kandung dari mempelai perempuan.
mas kawin seperangkat alat sholat uang Rp2.112.100. Bener nggih. Mangke saksi tertulis Mas Mutofim. Nggih. Yang pertama dari keluarga manten perempuan. Kemudian ingkang angka kalih Pak Toiran saling keluarga manten kakung. Bener sak nggih. Para bapak, para sami khususipun dumateng Pak Wali punika mantenipun sampun sumadyo, saksi kalih sampun wonten. Pramila ijabipun putri panjenengan ing punika wekdal saged panjenengan laksanakan. Selanjutnya untuk menikahkan putri panjenengan niki panjenengan sarirani secara pribadi nopo wakil kula, Pak? Dinikahkan sendiri apa diwakilkan? Wakil mawon nggih. Atur pasrah wakilipun kagem lancaripun nderek Mbah Mutin nggih. Nggih, nerokaken Mbah Mutin ngoten. Jawi saged nggih, basa Jawa. Jawi. Apa basa Indonesia? Nek kurang pomone ra iso. Oh, bahasa Indonesia aja ya, Pak. Nanti ditirukan saya. Engko ikrar wali, wakil wali ke panang. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kepada Bapak Penghulu. Saya minta tolong kepada Bapak. Untuk mewakili saya. Menikahkan dan mengawinkan. Anak perempuan saya. Vivi Afriani. Mendapatkan. Andika Trimulyo. Bin Bapak Panimin almarhum. Dengan mas kawin. Seperangkat alat sholat. Dan uang. Rp2.112.100 dibayar tunai. Rp2.112.100 dibayar tunai. Kepada Bapak Penghulu. Saya persilahkan. Alhamdulillah, atur panjenengan kula tampi lan insyaallah kula laksanakan, Pak. Ngoten nggih. Pak Nakim Nahrodi, sebelum dilaksanakan akad nikahnya niki sumangga kula dherekaken panjenengan istighfar 3 kali nggih kalih syahadat sarangan kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zawwijuka 'ala ma amara Allah bihi min zakin bi ma'ruf at-tasrihin bi ihsan. Ya saudara Trimulyo bin Panimin almarhum, saya nikahkan dan saya kawinkan Bibi Apriani binti Bapak Nakim Nahrodi dengan engkau yang walinya mewakilkan pada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang Rp2.112.100 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Vivi Afriani binti Bapak Nakim Nahrodi dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang tunai Rp2.112.100 dibayar tunai. Sah, Pak, nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu 'anhu wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin, hamda na'imin, hamda yuafina mawaiqa fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagilin jalani wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tungzina bihamin jamil awali wa lafad wa taqdila nabiya jami al-hajad. Wa tubbahri nabihamin jami sayyad. Wa tarfauna biya inna ka'ala darajad.
wa tubaliguna biasal khayati min jamil khirati fil hayati wa badal mamad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujib dawat ya khodi ya hajat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Barakallahu laka wa barakallahu 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa barakallahu 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa barakallahu 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'al minkum as-salat wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka rizqan halalan thayyiban mubarakan wa nas'aluka amalan solihan mutaqabbala wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadan nabiyyil ummi wa ala alihi washabbi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. Bapak Ibu penyelenggara sami ingkang hormati, sak sampunipun akad nikah kalaksanan Mas Andi Trimulyo kalian Mbak Vivi Apriani samenika sampun dados suami lan istri, nggadahi kewajiban lan hak sebagai suami dan istri dalam rangka membangun rumah tangga ingkang tundhonipun dados keluarga ingkang bahagia, ingkang sakinah mawaddah warahmah. Selajengipun pernikahanipun dipun catetaken wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Ponorogo. Jangkepi berkas pencatatan nikah kepada suami, istri, wali dan saksi dimohon untuk menandatangani berkas pencatatan nikah. Ya Ashiqul Mustafa abashir bi nailil muna. Ya Ashiqul Mustafa abshir bi nailil muna. Qad rakaka as-safa safa as-safa wa taba wafdul hana. Qad rakaka as-safa wa taba wafdul hana. Nikah sampun kalaksanan, mas kawin buku nikah sampun kalaturakan, prosesnya akan nikah sampun cekapuki pramilo sumonggo kita akhiri lan kita tutup serang ganti sarang-sarang mas hamdalah alhamdulillahirrabbilalamin. Setuju ingkang rawuh kasuhun doa restunipun tumuju temanten kalih mangkinipun nanggenipun bangun keluarga dadoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Minangka petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Ponorogo wonten kirang langkungipun nyuwun pamuten akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ashiqul Mustafa abshir bi nailil muna. Ya Ashiqul Mustafa abshir bi nailil muna. Qad rakaka as-safa safa as-safa wa taba wafdul hana. Qad rakaka
qad faza lam artaqo yang ku
puja tekannya mendua cinta di depan mata kau sengaja goreskan luka di jiwa yang lain.
mbaknya juga, muater menternya, bestiku di sana dah ya. Sudah diaturkan, oke, kembali kasih sayang. Sampun menika monggo Bapak MC katur. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Lumintuning pudyastawa saking ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Ambabar daya pangaribawa dumateng kula panjenengan sami. Kacehna wonten erikal kanika kita saged makempal silaturahim. Wonten dalemipun Ibu Murtini Sagulawangsa kanthi kawontenan kabagas warasan kawulijengan saha kesarasan. Awit ageng ing kanugrahan ingkang tumiyung dumateng kula panjenengan sami, semoga kalberaken ngaturaken pujo hastawa ugi puji hastuti dumateng ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi saring gati purwa madya usaraning adicara saged lulus raharjo kalis ing rubeda. Nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh lan aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan, dumateng para pangemban pangembating praja satriya nagari ingkang pinangka pandam pandoming kawula dasih kaswasih ingkang pantes sinudarsana. Utiboro kadang sentono tamu undangan, putra putri adalah sedaya paraga ingkang nyengkuyung adicara ing arikal kan menika pinangka talanging basa panjenenganipun Ibu Murtini Sagulawangsa kepareng kalung ngaturaken kasugengan dumateng hantika sami kanthi atur sugeng rawuh sugeng pepanggihan pilujeng lelenggahan sekecakna kanthi suka gumiraning nolo. Angambali serat sedahan ingkang katur dumateng hantika sami bilih panjenenganipun Ibu Murtini kepara nindakaken dharmaning gesang mangun bujo krama mimoho sputa maharga siwi inggih menika amala kramaken ingkang putra kinasih ingkang asesilih Andika Trimulya ingkang rikala menika sampun kepara nindakaken akad nikah utawi ijab kabul wonten ngarsanipun penghulu kalian Diah Ayu Pipi Apriani putra panjenengan putra putri panjenenganipun Bapak Nahrudin Nakim so Ibu Turiah pidalem saking Kabupaten Purbalingga Provinsi Jawa Tengah. Pramila kanthi krawuh ing para kadang sentono tamu undangan sami wonten ing arikal kang menika panjenenganipun Ibu Murtini kadyadene kajugurkan ukir sari kabenan ing seganten madu karuban ing mamanis. Pramila panyoto pranyoto panjenenganipun ngaturaken sanget agung ing panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sedaya sampun kasdu ambiyantu hajat so niat panjenenganipun Ibu Murtini kanthi suka gembiraning penggalih. Angkatan pinangka purwakaning atur pambukaning pahargyan ing ari kalenggan menika. Nuwun kawula nuwun. Mbah sampun wonten pratandha saking pangarsaning adicara panggih. Pramila ingkang kapiji mboyo ngatenipun Sekar Abdi Kalpataru Dewandaru Jaya Ndaru kareng kaprah nggih kembar mayang. Kalau aturi sego ing diri sego ing gati nindakan pakaryan sewang-sewang. Wondene manjing sirat mojo pinanganten wonten ing sasana wisuda tama kabiyada unggeling selawat nabi saking Farhan Elektun
nuwun, kawula nuwun. Ya Nabi sana Salam alaika ya Habib salam.
Sampun lenggah satoto ing sasana pinajang ing ari kalenggan punika. Kanthi kaprati disaken dening juru paes ing pinanganten. Muli Sriat Mojo Pinanganten nindakaken adicara sungkem mring Sudarma. Duh Rama, duh Ibu ingkang luhuring budi, ingkang ngukir jiwa lan raga kula, kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi katur Rama dalah Ibu. Kalau nyun tambahin iti pangestu, mugi-mugi kalau sakit bangun keluarga ingkang sakinah lan mawaddah kanthi kebak rahmating Gusti ingkang Maha Mirah.
Wiro Sinendal Mayang jroning batos Sang Sudarmo. Nampi panyengkeming ingkang putra kinasih. Datan kuwaut pacor tine cerdinarto ing ukara kandhek jroning jaja. Ya ya ngger putraku sing ayu lan ganteng. Suntompo betiniro kasunake mangrang asaran Gusti ingkang Maha Kuwasa. Moga-moga kang kaesti dadi kang mbok sedya teka ngger. Paripurna sukeming Sudarmo Siratmaja pinanganten nedya nindakaken adicara kacar kucur. Dari kala jaman para raja mewah ratu kacar kucur nuninggi asok blondong pengarang-arang Mas Picis Raja Brana aneng ari kalenggan punika cekap sinandi menika beras pentak cinampur arto kricik sinuntak ing pepangkon ingkang garwa tu menika pralambita yen to jejering priya ingkang ngancik alami madya ing alami keluarga parigetah hangayani angrung kepilan hangayemi. Muli katuraken mring Sudarmo pinangka tandha rasa bekti mring Rama dalang kang ibu kinasih. Paripurna adicara kacar kucuk Siratmaja pinanganten nedya nindakaken adicara kembul buga jenar. Lirnya ingkang kakung andulang ingkang putri ingkang rayi andulang ingkang raka satemah dulang-dulangan kadya dene peksi ingkang andon katresnan jati jatining katresnan. Moga-moga kanthi kembul buga jenar panggesangan ingkang badhe kalampahan sageta sumunar kanthi ridaning Gusti ingkang murbeng dumati.
Doli Sriyanto Jobinanganten Kanjuan Tirtawening Ananging wonten arikal gamdiko kaujuan Tirta Coca-Cola Tormi Rosso ini, mukian res kematian jeroning kerian. Maka dan langpai ati corot jemuin pinanganten. Duka paripurno para melokasi kekogong so, lemantar pito coro cekap semanten kewolo. Nuwun kawulo nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala bil kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La kaula wala quwata illa billah il alil adim. Dumateng para pepunden, para penisepuh lan aji sepuh ingkang satuhu kalau berteni ingkang kula suwuni pituah-pituahipun. Dumateng para pangemban, pangembating praja satriyane nagari ingkang pirangka pandam, pandoming kalau dasih kaswasih ingkang pantes sinudar sono. Para kiai, para alim, para lomo, para hajah lan para haji ingkang tansah sumanding kitab pustaka aji Al-Qur'anul Karim ingkang pantes kinurmatan lan sedaya para kadang sentono putra putri ingkang kawula hormati. Semoga wonten kalodhangan ingkang kebak rahmat nika kalodheraken ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ari kalenggan punika kula panjenengan sami dipun keparangaken mahargya jemuing Sri Atmaja Pinanganten wonten dalemipun Ibu Murtini kanthi ginanjar wilujeng kalis ing rubeda. Kanugrahan ingkang ageng ingkang tumiyun dumateng kula panjenengan sami utaminipun dumateng panjenenganipun Ibu Murtini sagelawangsa. Semoga kalau diraken ngaturaken wasan tahmid alhamdulillah dirobbil alamin. Boten kata lumpen selawat serta salam mugi kalimpahaken dumateng junjungan kita nggih panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaat lan pitulunganipun mulai wonten donya ngantos dumugi yaumul kiamah benjang. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para rawuh kakung saha putri ingkang winantu ing sukara ayu keparenga kalau cuman toko gempil kamardikan andika sami awit kalau pinangka pranata adicara keparenga amasaken menggah susunan utawi rancan ing adicara ingkang sampun rinumpaka panyuwun dene panjenenganipun Ibu Murtini ingkang pariketah kalau aturaken lan kita ayahi sesarengan. Adicara ingkang angka sepisan atur pambuka kaping kalih wasan ayat suci Al-Qur'anul Karim kalajengaken adicara doa kaping sekawan atur pasrahing pinanganten sesulih saking kadang pisan. Dene kaping gangsal atur pambagya harjo ingkang hamanggukati sesulih panjenenganipun Ibu Murtini sagulawangsa. Dene adicara salajengipun
Kaping 6 inggih menika adicara Andrawina utawi adicara ramah tamah. Pungkasaning adicara inggih menika panutup pratandha paripurna gati pahargan ing ari kalenggan punika. Mbebleh wekdal tansaya anguyak dumateng kula panjenengan sami. Pramila semangga adicara pahargan ing ari kalenggan punika kita bikak kanthi wasan kumpul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun mugi-mugi mahanani rancaking adicara purwa madya usananing adicara ing ari kalenggan punika. Nganci adicara ingkang kaping kalih inggih menika kumandhanging wasana ya suci kalamullah ilahi pramila dumateng panjenenganipun Mbak Endang Nuryati wekdal sacekapipun kawula aturaken. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene sak pringkil iki. Hah? Lha yo, ngene sak pringkil. Ya خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة
datang rahmat. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. Kala ayatin liqawmi yatafakkarun. Shadaqallahul adhim. Shadaqallahul adhim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene adicara ingkang salajengipun inggih menika doa pramila dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sehati kalau suwun jumeneng saperlu angimami wontenipun waosan doa. Nuwun kawula, nuwun.